dinten samangke rumaos nampi kewajiban ingkang boten enteng saking kadang kula Yayi Prabu Duryudana. Bombonging manah tanpa pepindhan dene kula sampun tinampi menangka dados kadang werdanipun Nalindra Ngastina. Tegesipun pengajaping manah kula anggen kula kepengin caket kaliyan Nalindra Ngastina sampun kelampahan. Iya. Lah sababe apa lah kok dadi katon suntrut guayamu? Inggih dipun sababaken nalika semanten Prabu Duryudana ngawontenaken pasewaken. Wonten ingkang dipun rembak mboten sanes kejawi namung mboten sanes nawala ingkang sampun dipun tampi dening Prabu Duryudana saking putra Pandhawa ingkang namipun Wisanggeni. Anggenipun badhe anjabel negari Ngastina. Sajaipun Wisanggeni menika santri ingkang edapi sabab sakathahing priyagung negari Ngastina sedaya sami lirip menawi nyumurupi dhateng pun Wisanggeni. Mboten gentos tapak tumunten Wisanggeni sowan. Nalika semanten jumbuh kaliyan nawala ingkang sampun tinampi dening Yayi Prabu Duryudana Wisanggeni badhe anjabel negari Ngastina. Tumunten sedaya mboten wonten ingkang wonten wangsulan kaliyan pun Wisanggeni namung ingkang putra pun Manik Maninten. Ingkang nalika semanten wantun ngawontenaken sayembara. Wisanggeni saged mboyong negari Ngastina waton saged tugel janganipun Manik Maninten. Ngastina dados kukupanipun Wisanggeni sakadang kadeyan Bapa Penebar. Iya, Mastu nama sidam saring bawana langgeng. Ya senajan aku durung tau ngerti nyatane nanging pancen kondang ngumandang. Lancur Pandhawa kuwi sing bebayani ya mung anak Madukara kang aran Wisanggeni kelawan anak Jodipati ragil ya kuwi Antasena. Sebab wong loro mau pancen dadi wiji ingkang pinilih dening para Jawata nadyan ndugal kewarisan. Ora ngerti tata krama, ora isa basa, ora bisa nggunakake unggah-ungguh. Nanging wong loro mau pancen katresnaning Wangase Prana ya iwang padha wenang. Aja kuwatir nggih. Nadyan to Wisanggeni kuwi sekti kliwat ukur. Kliwat kelawan sak pepadaning wong urip ana ing alam donya nanging tumrap aku ingkang jeneng menungsa. Ingkang kedunungan nyawa kuwi mesti duwe keringkihan. Mula ora-orane Wisanggeni ora bisa diasorake, Wisanggeni ora bisa dipateni. Waton sira anak Prabu isih sumanding kelawan bapakmu, ya kuwi Kumbara Resi. Apa ingkang mbok jangka bisa kasembadan? Waduh, matur nuwun Bapak Penemban. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten ajeng sakmangke kados pundi? Kumbara Dewa wonten dawuh. Golek ana sing aran Wisanggeni Antasena yen perlu sak kadang kadeyane. Rangketen tangane krincungen sikile. Kowe iso mbondo tanganing Wisanggeni sak sedulur katur marang bapakmu aku Kumbara Resi. Bakal nampa bebungah ingkang sakmurwat kelawan lelabuhamu. Nanging yen to kowe ora bisa nrenggalangi kridaning Wisanggeni lan sak kadang kadeyane. Aja kuwatir kowe mundura matura marang aku lak tandangane dhewe Wisanggeni. Nun ngestaken dawuh. Lajeng pangantipun ingkang putra pun Kumbara Dewa benjang menapa. Ora kinang sambung obor colok lintang mangkata dina kita awat-awati saka Dirgantara kridamu anakku Kumbara Dewa. Mriki ngestaken dawuh Peneban.